Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Wala hawla wala quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dukakan kalau ini dimengko hadisipun Kanjeng Nabi panjang. Terus yang mukmin menawi itu niku proses kados matan. Terus wae diaturaken ing Gusti Allah diwangsulaken. Wa ya'tihi lanakani wa abdun sapa malakani malaikat loro fayaqulani mongko takon sapa malakani lahu marang abdun takone ngeten man iku sapa rabbuka pangeran sira ngoten fayaqulu mongko jawab sapa abdul mukmin wong mukmin jawabane ngeten Rabbi utawi pangeran ingsun iku Allahu Gusti Allah ngoten terus nalika diwangsulaken ruwe teng jasate ditangguti malaikat kalih menika malaikat mungkar nakir ditakoni sapa pangeran sapa jawabane Rabbi Allah pangeran kula nggih Gusti Allah ngoten niki Abdul Mukmin fayaqulani mongko takon sapa malaikat loro lagu marang abdun wa ma dinuka wa malan utawi apa iku dinuka agama sira fayaqulu mongko jawab sapa abdun jawabane dini utawi agama ingsun iku al-islamu Islam apa agama Abdul Mukmin jawab agama kula nggih Islam. Fayaqulani mongko takon sapa malakani lahum marang abdun. Ma ing apa taqulu ngucap sira fi hadzal rajuli ing dalem iki wong lanang. Alladzi bu'itha kang den utus sapa rajul fikum ing dalem sira kabeh. Fayaqulu mongko jawab sapa abdun huwa utawi rajul iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utusane Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kali malaikat ditakoni ngeten kowe denger wong iki ngoten dados dituduhno cara teng donya niku dituduhno gambar ngoten terus teng alam barzah niku gambare Kanjeng Nabi kowe denger wong iki wong lanang iki ngoten ya tiyang mukmin sing sedo niku nggih sumerep niki tiyang niki utusane Allah menika Kanjeng Nabi betul fayaqulani mongko takon sapa malakani lahu marang abdun wa ma utawi apa ilmuka iku ilmuka ngerti sira terus ditakoni karo malaikat mungkar nakir lho kowe kok denger nek iki utusane Allah ngoten iki denger Nabi Muhammad iki utusane Allah kowe kok denger kepiye fayaqulu mongko jawab sapa abdun qara'tu maca sapa ingsun kitab Allah ing kitab Gusti Allah ta'ala mahlur sapa Allah
Wa amantu lan iman sapa ingsun bihi kelawan kitab Allah. Wa sadaqtu lan benerake sapa ingsun hu ing kitab Allah. Ngoten. Jawabane Abdun, kowe kok denger? Jawabane kula maos hari. Kula maos kitabe Gusti Allah Al-Qur'an. Terus teng Al-Qur'an ku wonten wa ma Muhammadun illa rasul engko. Terus teng Al-Qur'an niku kula maos, kula ngerti. Terus kula iman teng niku teng kitab Allah. Terus Al-Qur'an niku kitab suci sing mboten enten bandingan, mboten mukjizate Kanjeng Nabi niku nerangno tentang kerausulane Kanjeng Nabi. Kula benerno, kula iman ngoten. Lah matur jawab ngoten fayunadi mongko undang-undang sapa munadi mongkang undang-undang. Wonten swara sedako temen utawa bener sapa abdi kawula ingsun. Fafroshu mongko klemekno sira lahu krana abdun firosyan ing lemek minal jannati saking swarga. Wa albisu lan nganggoni sirahu ing abdun libasan ing pakaian minal jannati saking swarga. Akhirnya wonten swara tanpa rupa teng niku teng alam barzah bener, wong niku bener, kawulaku bener. Ngoten wis wae lemek, gampangane kasure aja lemah. Ngoten. Lemek ana wongku abdun kawulaku iku nganggo lemek teko swarga. Ngoten. Terus pakaian ana, pakaian teko pakaian swarga. Waftahu lan buka sira lahu krana abdun baban ing lawang ilal jannati marang swarga. Yakti kang teko ing rajul min rihiha saking ambune jannah wa tabibiha lan baguse jannah. Terus akhirnya diketen buka lawange swarga dene dibuka dene saged lebet, tapi nggih niku namung saged sumerep ambune. Terus bagus sih. Mulane teng alam barzah niku wonten raudhah min riyadil jannah. Ana pertamanan saking pertamanane swarga tapi dereng saged mlebet swarga. Dereng saged nembe ambune, nembe sumerep bagus sih. Niki lho tiyang mukmin. Wayuf sahu lan jembarake lahu krana abdun fi qabrihi ing dalem kubure abdun madda basarihi ing sadawane pendelenge pripat. Akhire kali Gusti Allah dikengken jembarno, kubure dikengken jembarno. Mulane kula panjenengan sedina tahlilan kok muga-muga dipun paringi padang jembar kubure, jembar kuburan jembar boten ciut. Lah matur ngoten wayatihi lan nekani ing rajul sapa rajulun wong lanang hasanul wajhi kang bagus wajahe thayyibur rihi kang wangi ambune fayaqulu mongko ngucap sapa rajul lahu marang abdun absyir bunga sira billadzi kelawan dat yasara kan bungahake utawa gampangake ka ing sira hadza utawi iki yaumuka iku dina sira alladzi kunta kang ana sira iku tu'adu dijanjeni sira bihi kelawan yaumika. Akhire ujug-ujug dugi ana wong niku bagus wajahe. Terus ambune wangi. Terus ngucap ngene, wis sampean bunga, sampean seneng ngoten. Seneng sampean. Sampean wis duwe gampang, sampean wis duwe bunga no iki dina.
dina iki sampeyan sing wis dijanjeni kok ngoten. Fayaqulu mongko takon sapa Abdul lahu marak rajul. Akhire Abdul Mukmin, wong mukmin sing sedo niku takon ngeten. Teng tiyangku sing wajahe bagus. Man iku sapa anta utawi sira? Lho sampeyan iki sapa? Ngoten. Fayaqulu mongko jawab sapa rajulun niku sing hasanul wajhi. Ana utawi ingsun iku amaluka amal sira as-shalihah kan bagus. Terus akhirnya jawab, aku iku amale sira sing bagus. Amal sing bagus ya dadi aku iki. Mboten dados niku nek wonten tiyang sedo, tiyang mukmin sing sedo niku kados ngoten. Dados ngamali bakale wujud rupa makhluk sing bagus wajahe. Mulane kula panjenengan sedaya teng alam donya niki anjene nggih pados sangu pados ngamal-ngamal kesaenan. Keranten ngamal-ngamal kesaenan balesane ku mboten teng donya. Tapi mangke nek sampun mulai alam barzah. Alam barzah niku mangke wujud ngoten. Lah sakniki alam barzah nek kula panjenengan sedaya tesih sugeng, tesih urip niku nggih carita mangke napa sedo nyoto mangke. Nyoto ngoten. Sami kaliyan nika bocah bayi. Ana bocah bayi teng jerone weteng. Kali Gusti Allah bayi niku diparingi mripat. Diparingi pengkrungu, diparingi asta tangan, diparingi sikil. Ngoten niku. Nyuwun sewu. Kados ngamali tiyang teng donya. Bayi niku nggih wonten sing protes, Gusti. Apa ta Gusti, kok jenengan paringi kula peningal. Wong kula mboten saged ningali teng jero weteng. Terus jenengan paringi pengkrungu, wong kula mboten saged mireng, paringi tangan mboten saged mundhut napa-napa, paringi sikil mboten saged bal-balan ing jero weteng ngoten. Niku wonten bayi sing model ngoten niku. Lah bareng medal, bayi niku medal dilairno. Lah niki wonten fungsine piyambak sami kaliyan manungsa. Manungsa niku teng alam donya niku kaya nuwun sewu sing dados ukuran. Sing dados ukuran nggih donya wonten. Sami kaliyan bayi niku sing dados ukuran nggih namung niku pakanane bayi ing jero weteng. Niku darah kotore ibune. Sing dibutuhno niku wonten. Cara teng nika teng ilmu IPAS nika, ilmu pengetahuan alam. Kali ilmu pengetahuan sosial sakniki pun IPAS mboten IPA IPS tapi dados tunggal IPAS. Niku bayi niku mbutuhno plasenta. Plasenta niku pakanane bayi. Sami kaliyan manungsa niku teng alam donya sing dibutuhno niku kaya ngamal niku kaya mboten enten gunane. Tapi mate mun sedo, lah niku wonten gunane. Kaya sing didamel napa ukuran nggih nyuwun sewu dhuwit ngoten. Lah napa ta salat ora oleh dhuwit ngoten. Padahal saumpamine kula panjenengan sedaya ngamal napa mawon kebagusan teng alam dunya dirupakno niki donya niki mandeg. Mboten saged bergerak. Nyuwun sewu contone kados jenengan misale salat sunah langsung diwales kalian Gusti Allah. Duit 1 juta. Terus mantung sholat sunah langsung buka sajadah. Misalnya sajadah langsung wonten arto 1 juta. Ngoten. 1 juta sholat sunah. Sholat sunah mangke no sholat wajib wonten artone 10 juta misalnya. Sak terusé. Lah iki mangke mandeg. Tiang-tiang niku nggih akhire nggih mboten wonten sing nyambut damel mboten enten. Ngoten.
Sama namanya rendi, bukai, lah apa bukai? Sholat langsung untuk duit, langsung untuk duit 1 juta sholat sunnah. Ini kuno sholat sunnah kali rakaat contohnya, no duha nih, yang 11 nih, kantong ngitung, terus semakin berkenaan tiangnya berdamai. Terus sebut Jumatan kalau ini Jumatan, sing nomor setunggal untuk ganjarannya untuk ontok. Jadi itu Jumatan langsung bawa ontok. Langsung bawa untuk joko omah. Iku saben setunggal pekan, setunggal minggu sudah untuk ontok siji dicancan omah. Terus mangke malih 2 minggu untuk ontok nek, sak pulang untuk papat ontone. Akhirnya bojone geger. Geger apa buahe kleton, buat kleton ontok ngoten. Lah niku mandeg mangke. Apa sampeyan niku bogahe ku lapo wis sholat ae. Kraten apa ngamal kesenan niku rahasia Gusti Allah. Diweno mangke boten teng donya, Donya niku panggonane amal. Mangke nek pun sedo lah niki nggone sing luwih amba. Donya iki boten kamot, mangke kakean unta, kakean duit. Boten enten tiyang nyambut gawe dodol, kira dodol apa dodol. Wong aku sholat langsung untuk duit. Lha sampeyan ora kulaan kok beres, ngoten. Lah apa kulaan apa gunane kulaan? Luru untuk aku sholat untuk duit, ngoten. Mulane niki sami kalian bayi niku wae. Kok boten diketokno nggih, kok boten di ngoten. Kula butuh niku, ngoten saniki butuh niku. Makin napa sedo butuh kabeh. Kados niku amal sing amale niku rupa tiyang sing bagus wajahe. Ngoten. Sampun iki hadise panjang, hadise Kanjeng niki dasar utawa dalil. Dalil dasar nek tiyang niku bakale wonten keuripan sawise mati. Iki menika alam barzah. Alam barzah niku wonten. Alam barzah niku wonten. Nek sakniki nggih carita, mangke nek pun sedo nyoto ngoten. Fayaqulu mongko ngucap sapa Abdul Mukmin. Mantun sumer niku wau, Robbi do pangeran ingsun, akim mugi jumenengaken panjenengan as-saata ing dina kiamat. Hatta arji'a sehingga bali sapa ingsun ila ahli marang keluarga ingsun wa khudami lan pembantu ingsun. Akhire saking senengi tiyang niku lho sampun sedo, tiyang mukmin sedo, seneng. Wonten sebagian redaksi niku wonten sing ngendikaaken sampai dingetenaken naumatal arus. Wis sampeyan istirahat mangkene. Sampeyan niku kaya kemanten anyar, ngoten. Wis kaya kemanten anyar. Kemanten anyar niku sewengi sing mulai bar isak sampai ana subuh, ngoten. Pinten jam? Nek kemanten anyar niku kaya-kaya sewengi niku nggih 1 jam, ngoten. Niku nek kemanten anyar. Kemanten anyar. Mulane mayit tiyang mukmin ku sing sedo niku seneng ngoten. Kados kemanten anyar. Kepengin ndang ngoten. Gusti kok mboten niki dina kiamat wujud. Kula kepengin gampangane nggih saking seneng kepengin balik ketemu karo keluargane. Ketemu karo pembantu-pembantune utawa tiyang-tiyang sing dikasihi. Ngoten. Gampangane nggih saking bungae kepengin cerita, ngoten. Kepengin cerita nikmate teng alam barzah. Ngoten. Nikmate teng alam barzah seneng. Ngoten. Seneng niki nek sing sedo tiyang mukmin. Lah ngoten niku dawuh Gusti Allah teng Al-Qur'an. Tiyang niku saged jawab pertanyaane malaikat mungkar nakir. Niku dawuh Gusti Allah teng Al-Qur'an niku surat Ibrahim niku. Gusti Allah dawuh,
yusabbitu wahul ladina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Niku dawuh Gusti Allah teng Al-Qur'an surat Ibrahim. Gusti Allah iku bakal netepno keimanane wong sing iman. Tetep imani. Niku delalah. Bil qawli sabit delalah nalika teng alam barzah. Niku saged jawab pertanyaane mungkar nakir. Mulane teng kitab niku tafsir Jalalain nerjemahi niku dawuh Gusti Allah kok bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Niku pertanyaane malaikat mungkar nakir delalah tiyangku nalika teng dunya kok iman duweni iman ya iso jawab tapi salah sulit nok teng dunya mboten gadah iman ya mboten saged jawab ngoten dawuh Gusti Allah wa yudillu bi nika Gusti Allah niku nyasarno az-zalimin wong sing zalim ngoten alias mboten iman mboten gadahi iman zalim ngoten niku Gusti Allah niku delalah mboten saged tiyang niku sing nek mboten gadahi iman mboten saged jawab. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya saestu dipun pungkasi kanthi husnul khotimah saged pinaringan menika padang jembar kuburipun kula panjenengan sedaya sing kula panjenengan sedaya termasuk yang ingkang bejo tiyang ingkang min ahli jannah sakeluarga kula panjenengan sedaya ila yaumil kiamah amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Tawwab tub alaina Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.